danyo sasmita jati sasmita wansiting dewa minangka sasmita ningkang para jawata hutan ingkang nyata kang kadya pratandha raja kang sinadya Sigrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil Latinyo ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Warta Manarya Warti Kula satriya Banjar Junut pundur sasana manyadong dawuh kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina kula pundur sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satra Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokno kaping pindho gatekno kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkanda Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babagan tumruning wahyu mustika jati
anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumrap Wahyu Mustika Jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane Brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pantenge mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking Wahyu Mustika Jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni. Angger ana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjeni kepengin tumedhaking Wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sapune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan, ya. Awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil. Lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung negara Ngastina dijaluk. Satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton negara Ngastina. Mula dina iki Kurawa ndak perintah dombanan manunggal kekuatan kelawan Pratapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane. Lho nggih ngestaken dawuh mak, lho nggih ngestaken dawuh aman. Aja nganti slindur sing dadi rasamu. Budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing Setya Wahyu Mustika Jati bisa digayuh kelawan para Kurawa. Budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani. Nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan. La, yo, la. Ayo. Sur kamber
Wah, kaya. Ulo kaya. Andedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kaparanyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang gedhen-gedhenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ngripah lungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang gedhen-gedhenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara. Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyuwun sewu nggih nyuwun sewu mboten kok kula nampik
paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sakmangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuning Ndrawati. Nanging ripalungguhan sakmangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuwuninggih pun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuwuninggih murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Gunjing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuring Ndrawati kalian murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya. Monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting naga sari buat mengandap katingal manukya yukur aking Kata sang Gatotkaca tinon
mapakara kosuta teka pira kresna para teman har muji saktinira para teman har muji saktinira ngaglah ing tenging delanggung risang Gatotkaca nering ciptarsa ngambah dirgantara